Niko dereng paham des pundi cara-caranipun nyolati mayit. Lah menika termasukipun priyantun putri menika wajib menapa sunat. Semanten matur nuwun. Pegakan genten. Saya kok takon buorong. Nyun sewu, Bu. Iki se pengetahuan kula, mungkin lak salah wonten genge kula. Nyolati mensolati jenazah. Niku adalah kewajiban. Bila mana ada satu orang pun mensolati, sudah gugur kewajiban kaum di situ mana ada jenazah. Lek pertanyaane ibu wau wajib lan boten. Niki, selama wonten sing sampun nyolati, berarti nggih boten wajib. Wonten. Berarti boten wajib ketika sampun wonten ingkang nyolati. Nggih. Saged dipahami nggih? Terus hebatan Pak saya. Oh, terus. Apa itu salah nih? Terus pun Pak. Nggih. Menika kan sampun lemen apa? Ingkang terbiasa menika priantun kakung. Nggih. Pun niku pun pasti. Nggih. Lajeng tiyang estri menika saenipun derek menapa mboten derek? Mungkin dari segi keluarga maupun dari segi teman. Oh, nggih. Nggih. Kula sampun nate terjadi ngoten niku. Salah setunggale keluarga utawi ahli warise, kemudian kula pamit nderek salat jenazah napa asal. Niku tiyang setri lho. Asal. Terus kula nggih ndamel anu tertutup aurat kula nggih, kula nggih ngoten. Dadi salate niku nggih teng belakange kaum bapak-bapak wau. Ngoten. Dadi lek nyolati nggih nderek teng wingking ngoten. Niku boten terpandang ahli warise sinten mawon angsal. Jane sing luwangkung sae malih keluargane. Napa malih sing ngimami salat jenazah. Niku sajane luwih saene afdole nggih saking keluarga. Ahli waris mungkin yogane, tapi pokoke keluarga ahli waris. Ngoten niku luwih saene. Makane kula ketika teng warga niku sekirane ahli waris utawi keluargane wau mampu untuk mengimami nggih kula kan ngimami. Mampu untuk mimpin tahlil nggih kula mimpin tahlil. Kula mboten dakah-dakah niki terus kudu kula mboten. Kula mendhet lebih audelnya bagaimana lebih saene pripun niku kula terapne. Ngoten. Saged dibabung nggih. Nggih. Pun telas napa dereng? Telas ana kowe nak wae ndang langsung. Carane salat to? Oh. Oh, ora tak nggih. Niate pun sakit napa dereng? Oh, nggih. Nah, nggih, pun. Niki tetep ana jenazahe. Jenazah setri to, Pak? Jenazah setri imam posisi teng perut lambung. Lek jenazahe jaler si imam posisi wonten sekirane kepala niku wonten sebelah kiri titik ngoten. Ning wonten malih dawuh utawi kaul niku ngendikan tiang jaler jenazah jaler niku afdolnya lebih bagusnya afdole niku posisi sirah teng selatan. Ning umpama teng ler pun niki mboten salah. Kula bakal tetep kula salat teng ler ketika jenazah laki-laki. Afdole teng kidul sakjane. Ning teng ler pun mboten menyalahi aturan. Ten. Pun. Saniki salat jenazah putri, jenazah tiyang setri. Pun, niate Mas. Aku tak jajal Mas iki iso niat salat apa ora jenazah. Ini kan kuat sekali. Ini tetapannya jenazah ibu nih. Tuhan niat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Soli hadihil mayitati. Soli ala. Soli ala hadihil mayitati. Arba'at takbiratin fardu kifayatin fardu.
Imam Alilah Hidayah. Oke, Allah Akbar. Terus niatnya ngotong ibu bu, gih. Iman sih mal atau awan ya? Halo. Wah, Allah mas, niatnya kalau Allah bu. Sholli ala hadhil mayyitati arba'at takbirati. Arba'at takbiratin fardhu kifayatin. Imaman lillahi ta'ala. Niku lak dadius imam. Tuan. Terus niku ngaten, Bu. Setiap sholat ketika niat niku kan bersamaan dengan takbiratul ihram toh? Padahal niku syarat rukunnya sholat kan ngoten. Ketika berdiri niku kan sunai niat. Ning kewajiban rukune sholat niat niku mangken wonten takbiratul ihram. Jadi ketika Allah niki niat. Pun saat niki sampai pun niat pun sedekat niki takbiratul pertama. Jenengan mawasin apa mas? Surat Fatihah. Surat Al-Fatihah. Sampun cekap Al-Fatihah terus takbir malih. Allahu Akbar. Mawasin apa? Sholawat. Mawasin sholawat. Oke. Sholawat dong oke. Sholawatnya kripun mas? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih. Saget paham nggih, ping setunggal. Terus takbir malih. Allahu Akbar iki takbir sing ketiga. Maos napa Mas? Jenengan saya setri lho. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Nggih. Penjaget nggih Ibu-ibu. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Terus takbir Allahu Akbar terus ikhlas Allahumma la taftina ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana wa laha malih sebesar malih Allahumma la taf ini dicicir oleh Pak Said enggak salah Allahumma la taftina ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana wa laha niku terus mantan niku terus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Res jenjas salam sholat jenazah niku mboten kata sholat biasane salami. Lek sholat jenazah niku salame komplit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek sholat kan mboten ngoten. Lah niki sakjane ketika berdoa dengan bacaan tahlil niki sakjane sing suwai posisi ngadeg ngene iki lho. Boten lungguh ngene lho. Ning krama kula ngelingi jamaah iki wong sepo-sepo nggih to. Dek tahlil niki rada dangu, akhire monggo lenggah. Kula nggih ngoten mawon. Oh, enak. Nggih sakjane saene berdiri.